Iki lur sing nganggo brambang merah, sing nganggo pupuk RKM merah hitam, pakai dasar sampai tuntas panen pakai RKM merah hitam. Iki brambang ki wis sing sebelah kiri ki umure wis umur swidak. Ki menurut petani papan seprapat ki payu 40 juta. Ki masalah pemupukane isor berkurang duwite. Ya sing sebelah kanan ki nganggo RKM. Lagi umur 40 hari. Buktine. Iki brambange iki lur. Jadi menurut petanine nganggo RKM merah hitam. Ki mentol-mentole gede-gede. Ki wilayah nganggo RKM lur. Ki sawah wong Kendingan. Ki papan seprapat lur, payu 40 juta lur ki. Nganggo RKM merah hitam. Iki sing nganggo RKM kok ngene lur. Wah, brambange jos-jos lur. Brambange koyo ngene lur, mentol-mentole gede-gede lur. Ki menurut petani nganggo brambang pupuk RKM merah hitam. Cara duwite mundak suda lur dinggo nandur brambang masalah pemupukan. Campurane iki urea subsidi, seed A subsidi. Di papan seprapat urea 10 kilo, ya enes sing nganggo urea 15 kilo musuh RKM merah setengah kintal. Ya hasilnya ya iki lur. Brambange koyo ngene lur.